Campursari Liwong. Anggota marga selamat malam. Juga konser Mbak Arumi Matur Nuwun bersama rombongan Matur Sangat. Oke, selamat sampai tujuan. Menggas-menggas toh. Heeh. Kowe tak kandhani toh. Aja kelina ngombe bodreksin. Kene. Heh? Ya ora cocok to wis gedhe bodreksin. Endi mau? Ombe nek mie ngene ku oleh. Heh? Mie ngene ki Oh oleh. tidak. Oh, tidak ya aja mimik ya. Heh? Enggak boleh mimik ya, Bro. Sing mimik sapa? Wong aku ki ngecapake. Heeh, ngicipi ya. Sabda pati. Lanjut, separuh meneh.
ngopi opo ya dunane. Kaget aku kok gedhing. Iko dong adek kabeh Pak pengen nyawer. Apa ini kae? Sing mulai dijaga. Sing mulai dijaga. Sing mulai dijaga. Ayo. Sabda panita. Oh. Sisi